Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa dengan Mbak Eka di channel program Sekolah Pemirsa. Selamat pagi. Gimana iki ono berita duka Yusuf dulure dhewe keluarga merah, guys. Ya aku rendang rono. Lawat, mare yo col aku duwe anak cilik iki gak sampai bar pemirsa. Soalnya col lagi anakku awake rada anget, guys. Hingga tak ndarono dhisik. Aku pe golek gawane sik nang pasar. Aku golek beras guys. Dan ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga amal ibadah beliau diterima di sisi Allah. Amin. Kita budal sik pemirsa aku. Aku tak gugah guys, setengah pitu. Wis. Dibabuk koyo piring merekok. Ya sih saya ngenteni guys. Anak sing meninggal. Kondo nek kena stroke seminggu. Langsung gene iki. Lah kena stroke iki ndak apa nano. Banah kono. Langge ini semingguan. Wis ora ngomong gak sapa sing kan apa do jenenge iki Senin Kamis niki cuci darah. Cuci darah iki mulai Senin ditobos gak kena ngono kuwi setan. Wis iki stroke. Bener ya? Stroke dhisik. Stroke seminggu nek cerita ngono mang. Terus Senin dia orang meninggal udah Senin ya. Meninggal kan yo bengi malam Jumat. Kamis ditodos Senin ya tetep gak kena terus bengine kuwi meninggal. Meninggalnya jam 9 pemirsa 9 malam. Terus telepon sing tewa tengen yo sing duwe nomere, lek lan ana bawa pira. Siap-siap dibuka ngomong ceritane. Bahkan ngono dek mang. Bengi makne ora metu wong jam 11 malam mongko makne menek. Lah sine. Oh, nggih. Wargane. Ki ngupload nomae pemirsa aku. Aku dhisik mergo anakku burik, guys. Aku cul ndek anak cilik kuwi nganu pemirsa. Gak terus sampai bareng nggone wong ninggal iku. Iya, Dik. Aku eling kok jamane mak bancaan iki ngewangi pas isih nang omah, guys. Ki yo aku gak nerusno, guys yo. Gak sampai bareng ku anakku burik awake rada pilang. Tola yo iki nguploadno kontene mae, guys. Kok ben tak nedani bar karek ben diedit wonge. Ki tanteni sampai barah. Engko nek ana apa-apa uploadane gagal ora kan ora roh, guys. Mbana iki sak dulure mae pemirsa. Mungkin iki cara menawa diruntut iki dulure ya akeh, guys. Iki mau aku ya mohon maaf rambi ala kadari, Mang. Ya piye nih? Iki wong lanang do bagian anu nek kene iki nek ana wong ninggal iki terus mbelah wedhus, guys. Tinggo keperluane iku. Saya ingin tak barne sik. Apa mae apik, guys. Yo kabeh kuwi ngene lho, guys yo. Kabeh kuwi ana masane. Mane kabeh. Dadi wong iki yo hati-hati. Masalah yo segala sesuatu iki ana ibarat iki ana iku nih, guys. Nah pertanggung jawabane. Mulane iki urip ndunya iki cara monone pergantiane awake dhewe menuju sing abadi. Ayo tinggo pengalaman awake dhewe bersikap lagi sing ya koyo lah bermedia sosial barang. Bahkan dunia iki sedelok, guys. Dia awake dhewe gak bisa semena-mena. Ya mulane kuwi ya kita belajar untuk tidak menzalimi orang lain. Ya wong iki gak ro takdir menungso, guys. Umur ki gak jaminan wong umur tua yuk umur 6 yuk gak jaminan suwe nang donya umur tua yuk gak jaminan kabeh iki gak ono sing ngerti yo. Aduh rezeki dan meninggal itu wis kontol oleh Gusti Allah. Isi aku jen yo dikai tanggung jawab ngapot tak uploadno sik mae pemirsa. Engko wedi ku nek tak tinggal gagal karepe kan ku nek tante Dani mae Mbak Isma wis bar kan sampai bar mae, guys yo ngono. Iki kok
karek di edit ngene iki diedit sik guys, diedit sik terus nek ana potongan video digabungno dulu diedit terus bar diedit kuwi diupload. Nek sudah selesai ya diedit kartu video, pasang iklan. Nek iklannya gak dipasang dadi dolar ijo yo gak dadi, mulane iki aku tak anteni pemirsa. Terus malah gak dinteni yo nek sing bener yo sing bener iki yo ora aturan sih. Ngeliat iki langsung ndang mulan ndang saleh ndang adus, sing bener kan ngono. Cuma kan yo iki ngenteni sih aku pemirsa. Kok jilbab kok ngencas kabeh iki piye guys. Wis tak tenani sik setengah dalan kok bisa. Nah iki YouTube studione ndi ya? Bingung aku guys. Sik. Delok kasuk pemirsa. Iki tanggal pira? Delok kas. Niki nek desa iki nek meninggali malam iki terus iso lah meninggal iki tengah malam iki. Suamine Mbah Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Rajiun buka amal ibadah beliau diterima di sisi Allah. Aku mohon maaf ya pemirsa, memang apa jenenge gak tak terus kan aku tuh ngerdeges guys. Sekian aku kudu pureng ngejak mulai pilek lho pemirsa. Mbah kongan. Iki fotone jamane kae nikahane sapa ya pemirsa iki mae. Kena jujur tapi nangis. Moh. Kae nikahane Mbak Dian koyo. Wah, penting greges guys rasane. Mae keren lho guys, ana Spotify. Aku ora duwe. Iki mutak-mutak HP-ne mae. Aja nakal lho, Dik. Ibu sek nguploadno mae. Aman sekolahku. Ya nggih. Sik tak balas sik guys ya. Yo endang ser omah. Jojo endang ngombe obat guys. Sudah selesai, aku mulai.
memang izin. Soalnya aku yo gak cedak pemirsa. Kok nek anakku nangis isini wong ya bocah sakmono. Ora kabeh bocah iki yo pinter, kadang koyo ono purike aku tra izin karo main. Oke. Pokoknya apa jeneng Mas Ella kae ngono pemirsa aku. Bocahe pinter SD kelas 1 lagi aku nek layat iku sampai bar. Jangan mulai guys. Ora juga ya mohon maaf anakku memang rong tak dusi mang aku ndang gendang rono pemirsa. Soalnya isek batu sampe isek bate isek dulure guys. Kemang aku tuku gawan iki nang pasar terusan aku nggawa tas, nggawa ember terus nggawa kain go nutup nek wong layat. Ya, wis pemirsa tak tutup dulu kontenku ya iki mang. Kontennya mohon maaf rumahnya masih berantakan. Aku pendang ngopeni omah ndang ngecuk sego guys ndang ngopeni anakku. Soalnya ya memang jam 8 wis dimakan, wis diberangkatkan. Kemang ya apa jenenge aku mau yo khawatir dapin tapi aku biasa dhewe anak dhewe yo nambah di barang omah pemirsa salah siji lah yo nambah ni nang omahe wis aku nake juga omahe Mbah Naiki yo gak adoh guys lorong kuwi lho sebelah selatane rumah Mbak Fitri ne Mas Gogot Ibu Isen lah kuwi ketok Mbah gampang bisa dulur mae yo semoga-moga amal ibadah Mbah baik diterima di sisi Allah. Semoga keluarga diberi ketabahan. Aku umarku belepotan guys. Wah sirah aku udah ngelir. Terima kasih. Terus semangat. Masya tabarakallah. Jual ibu sebagopor. Kata-kata hari ini semuanya titipan dan akan kembali ke Sang Pencipta. Makanya kita berusaha berbuatlah yang baik-baik saja. Semoga kedepannya kita selalu dilindungi sama Allah. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa. Sedang share guys aku.